Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana teman-teman? Karo aku Deso Channel 27 juga sama Putra. Gitu, pagi hari ini kita mau main apa ya, Tera? Main apa? Ayo, coba satu-satu. Ini apa? Barong merah. Barong merah. Terus ini ndak, Bib? Ini. Barong kuning. Terus sing sampe naik iki apa? Harimau apa? Harimau. Terus iko sebelah iko apa iku? Sebelah iku udah ambil. Iki lho. Nah. Barong blora. Terus itu Barong pantengan. Belakang sing besar dhewe apa iku? Barongan kuning pisan ya, kuning besar. Nah. Wis gak usah suwe-suwe teman-teman yo. Yuk kita langsung main barongan karo sapa? Putra. Tos dulu Putra. Capcus. Korek. Nah. Oh. Barongane ditumpaki. Kowe yo. Barongane besar iki ya. Barongane besar teman-teman. Iki sing dek maino iki barongane ndi dhisik? Ayo. Sing kecile. Barongan kuning ya. Ya. Oh, kualek terbalik itu. Nek puter. Ya. Ayo loncat. Ya. Loh, lapo mangan anu iki? Barongane mangan tembok ae. Numpak barong maneh. Ada berene lah numpak barong, ada berene lah. Ada berene numpak, wajahiku ada berene lah. Ayo saiki mari barong kuning, barong apa sing kecil ae? Sing kecil ae. Oh, barong banteng. Ya. Luwih. Nyok ketembok maneh. Ya. Wes. Mar apa? Barong opone? Akeh barongane. Wes ya capek ta? Duduk ana ngadep rene. Macanane ku duduk ana ngadep rene lho. Numpak macanan. Hah? Oh, numpak iku. Woi, saya capek ah. Mainnya apa capek? Capek rek. Woi, capek. Rek ngono dadah mbek teman-teman. Dadah teman-teman. Sampai ketemu besok teman-teman. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ya boleh dadah. Loh, isi ngitan, Mek.